Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wahid, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sederek sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat, nikmat, taufik, inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita saged sareng-sareng sami ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Terus saking menika kados biasanipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa langkung wingi. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sederek sedaya, wonten ing pengaosan ingkang kepengker sampun kita bicara mengenai masalah seluk-beluk doa ingkang berkaitan kalih posisi kula panjenengan sedaya sebagai hamba-hambapun Allah. Donga menika perintah ingkang kedah dipun lampahi, ijabah dikabulakenipun donga menika janjinipun Allah ingkang mesti keleksanan. Keranten menika
wong sing penggaweane donga nggih penggaweane niku sing penting. Soal ijabahe niku duduk penggaweane menungso, ijabah ngabulaken donga niku bagiane Allah. Keranten bagiane Allah niku urusane Allah, mulai saking penentuan akan diberikan dalam bentuk apa ijabah itu dan akan diberikan kapan ijabah itu seluruhnya mewenang Allah Subhanahu wa taala. Nek saged mirah ngeten napa tugase kawula lan napa tugase bendara iku kula jenengan mboten sering tabrakan. Cara tatanan ngoten antarane karyawan kalih manajer nggih dewi-dewi tugase. Karyawan isane mengajukan proposal. Sing penting proposalnya digawe sak apik-apike, sak lengkap-lengkape. Soal ACC itu tergantung manajer. Kapan ACC-nya dan nanti proposal itu akan dirubah dalam bentuk apa pemberiannya, itu tergantung sing ACC. Senajan sing ngajakno proposal njaluke duit. Tapi lek hitung-hitungane sing ACC timbang dikai duit malah kangelan tuku renorno wis dikirim barang wae sak tukange kan malah penak. Ya niku mesti sing luwih dhuwur, luwih jembar ngelmune, luwih ngerti pengalaman niku lek mikir napa-napa luwih tepak, luwih cepet, luwih pas. Termasuk upamane niki terjadi janji. Sing janji niku sampai pun ditentukan hari, ditentukan waktu. Dis pas teko wektune tibake janji niku mboten muncul. Itu jangan sekali-kali kula panjenengan sebagai hamba mencurigai Allah. Jadi janjine 40 dina, lha iki wis 40 dina apa gak kasil. Niku jangan sekali-kali hal yang seperti itu membuat kita ragu terhadap janji Allah itu. Karena apa? Janji Allah pasti terpenuhi. Mengapa nggak terpenuhi? Karena mungkin janji Allah itu ada beberapa syarat yang harus kita lakukan, tapi kita tidak tahu syarat itu sudah kita langgar sendiri, sehingga janji Allah pun tidak dipenuhi. Jadi dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dawuhaken la yusakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il mau'ud wa in ta'ayyana zamanuhu li alla yakuna dzalika qadhan fi basiratika wa ihmadan li nuri sariratika. La yusakkikanna aja meragukan temen ka ing sira, dadekno ragu-ragu ka ing sira, ragu-ragu fil wa'di tentang janjine Allah. Apa sing dadekno ragu? Ada wuqu'il mau'ud, ora anane terjadine perkara sing dijanjekno. Jadi perkara sing dijanjekno iki ora terjadi, aja pisan-pisan ngono ku ndadekne ragu. Wa in ta'ayyana zamanuhu, wa in ta'ayyana senajan wis tertamtu apa zamanuhu mangsane janji, senajan janjine wis dipentokne. Mulane enten hadis niku janjine Allah dawuh ngeten. Man sholat jama'atan, sapa wonge salat jamaah wa takabbara ma'al imami lan bertakbiratul ikram bersama imam arba'ina yauman 40 hari, maka janjinya Allah dia tidak akan diberi kefakiran oleh Allah dan rezekinya akan terus menerus seperti hujan yang deras. Di samping itu dijamin oleh Allah dia masuk surga. Mayar dong jamaah 40 hari gak tahu keri menangi takbiratul ihram imam terus, maka janjinya Allah dia akan tidak terkena kefakiran, bahkan rezekinya akan mengalir seperti hujan deras terus menerus, dan nanti kalau dia sudah meninggal dijamin oleh Allah masuk surga.
dilakoni tenan. Dilakoni tenan 40 dina. Wis oleh 40 dina malah numpuk utange. Ini jangan lalu terus alah hadise ngapusi. Jangan lalu ragu-ragu apa ya tenan. Apa ya tenan? Nyatane ngoten. Wujude wong aku wis nglakoni 40 dina. Ternyata ya ora metu hasilnya. Ya, kita harus tahu bahwa janji yang diberikan Allah kepada kita itu akan kita terima menurut wadah kita. Wadahnya akal kalau sampean kan terbatas. Karena ngepasi butuh duit. Sing dimaksud ora fakir, sing dimaksud rezekine mili kaya udan, itu kita ukur menurut milihnya duit. Nah itu persoalannya lah. Kadang-kadang pengetahuan Allah kan lebih luas daripada hanya sekedar duit. Mungkin rezekinya gak rupa duit, mungkin rezekinya rupa konco. Karena jamaah yang masjid kan konconya dadi akeh. Nah sing jeneng konco itu kan luwih larang timbang duit. Ya sama duit konco siji dituku pinten nak. Konco siji niku lho cara tuku konco ngoten pinten. Enten tiyang umpamane nuwun sewu, enten petugas ing Jakarta, nginep teng Surabaya. Napa teng Blitar mriki, nginep sewengi. Lunga niku golek kanca mawon, pemene kanca sing iso guyu-guyu kena jak turu teng hotel sewengi tok lho golek kanca. Niku iso 500.000 barang gitu. Derek mengke sangune lek dhek mulai. Perkara kanca ngoten tok mawon. Larang regane. Lha moko wong salat teng masjid 40 dina niku mengke teko kanca pinten. Lha niku lek cara diitung pinten juta apa? Nek umpamane jutaan. Dalam masa 40 hari ketemu kanca 1000. Lah wis sak juta ping 1000 ya. Ya sak miliar to nggih. Mosok duwe kanca sak miliar, regane sak miliar cek diarani melarat. Nah, kadang-kadang data yang itu tidak kita masukkan ke akal kita karena keterbatasan akal yang dibatasi oleh hitungan nafsu sing maknane rezeki iki duit. Nah, padahal Allah bisa membentuk yang namanya rezeki itu tidak hanya bentuk duit. Nah, itu persoalannya. Maka kalau kita terjadi janji Allah itu tidak tepat waktunya, jangan sekali-kali menduga yang tidak kepada Allah, tapi kembalikan kepada diri sendiri. Satu, kemungkinan Allah memberi dalam bentuk lain. Yang kedua, mungkin Allah berjanji itu ada syarat-syarat yang kita tidak tahu, sehingga ketika syarat itu meleset, kita nggak tahu bahwa itu meleset, ya nggak terjadi. Kalau sampai kita ragu-ragu gimana? Nek sampai kula panjenengan nekat nyuri dari Gusti Allah, ya resikone kalih. Nek sampai kula panjenengan ragu-ragu, resikone kalih. Mula niki dijawab pengen. Jangan sekali-kali kita meragukan janji Allah, walaupun janji itu sudah ditentukan waktunya. Karena apa? Li alla yakuna, supaya ora ana apa zalika mengkono-mengkono meragukan janji ini Allah iku qadhan dadekaken cacat fi basiratika ing dalem mata hati sira. Mergo mata hati itu kan kesadaran hadirnya beberapa hal yang baru, data Allah yang baru, itu yang bisa melihat mata hati. Nah ketika mata hati tertutup, ada data baru nggak tahu. Termasuk data baru tentang munculnya konco kan gak ketok. Gitu nggih. Nah, nalika ketutup gak ketok, lek gak ketok. Masih di konco akeh rumangsane melarat. Padahal konco niku nun sewu, pamane tekad-tekatan sampean ragu-ragu soal rezeki. Duwe konco 1000. Niku sampean dolan sedina sitok niku 3 tahun gantek. Iya. Sampean duwe kanca 1000. Sampean silaturahmi siji, sedina siji, mosok kira-kira dinepi sedina Rasulullah. Dinepi sedina to kira-kira paling enggak mungkin kan nggih rokok mangan mesti kan sing duwe omah sing ngebosi ngoten nggih. Ya meskipun ya napa mesti terjamin teng riku. Terus sampean urut sampai
3 tahun. Niku adik balik ning kanca sing pertama neh. Mosok 3 tahun pisan jamin wong siji ngresula, kan nggih mboten mungkin. Mosok kurang sugih ngoten. Mulane jenengan nek mikir peparinge Allah ampun dibatasi. Jenengan ampun terjebak soal bentuk formal. Karena bentuk formal duit itu yang akan kodahan ibasiratika, akan membuat mata batin panjenengan cacat. Artinya enggak sempurna. Mestine iso ndelok sesuatu itu luas, karena cacat jadi enggak bisa luas. Nek ngoten tok mboten sepira. Mboten sepira. Lek sampai kualat, sampai mencurigai Allah, lalu sampai tidak percaya dengan janji Allah, bahkan menuduh Allah tidak punya kasih sayang, menuduh Allah tidak mampu merubah nasib sampean. Kadang-kadang kan sampai napa istilah divonis pisanis. Disialahke salah kudu nguwai nasib kecil cilik sampai samene tuwae pada di tukang becak ae pamane ngoten. Niku gak krasa. Meneng-meneng dia itu menvonis Allah bahwa Allah tidak mampu merubah nasib. Nah, kalau sudah sampai ke tingkat itu namanya nur. Nuris sarirah, cahaya hati. Yang bahasa lain itu iman, itu sudah padam. Resiko yang kedua, kalau sampai ragu-ragu lalu muncul tuduhan-tuduhan yang tidak enak terhadap Allah, maka akan terjadi resiko yang kedua, wa ikhmadan, memadamkan linuri sarirotika maring cahaya sarirah. Sarirah itu jiwa keimanan kula panjenengan. Jadi bahayane kathah niki mulane sok-sok donga niku satu sisi nggih memang perintah kalau dilakukan kita dianggap hamba yang baik, tapi kalau kita ngoyo untuk ngurusi ijabahnya, apalagi sampai tentang waktu niku wau, sampai bangsa waktu ini gak tepat, lalu menganggap Gusti Allah mbelenjani janji, niku jenenge posisi kehambaan panjenengan terancam. Sing luwih bahaya malih, keimanan kula panjenengan akan padam karena meragukan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Itu kemungkinan pertama niku wau. Kemungkinan pertama, Allah maringi luwih luas, tapi karena mata batin kula panjenengan niku ciut dan cacat, maka keluasan pemberian Allah itu enggak kelihatan. Cara wong nginceng ngoten, nginceng pas sebolongane mung sak menten. Pas sing dinceng cedhek banget, ketok irung ketok. Gitu nggih. Coba lek purun meluaskan pandangan kula gak irung tok. Ya nek mripate ya nek lampu ini pas ketok irung tok ono Mas Ayu ya gak sido ayu mek bolongan loro kaya pawon ngoten. Lagi gitu. Mana nggih? Memandang itu yang luas sehingga komplit. Nah, keluasan pandangan itu mesti kados sing sampun-sampun kula aturke, keluasan pandangan itu pasti akan dibatasi oleh pengalaman, informasi, data yang diterima dening akal kula panjenengan. Sementara datanipun Allah tentang pemberian, tentang kemaslahatan, tentang masa depan panjenengan, sedaya ini kalih Allah pun dirantar dan itu lebih luas. Lebih luas. Kula nek ajeng digawe hitung-hitungan matematika, 2 ditambah 2 ditambah titik-titik sama dengan titik-titik. Jangan sekali-kali titik-titik sama dengan titik-titik sama niseni. Lek sama niseni akan besete. 2 ditambah 2 ditambah titik-titik sama dengan mbok gak roh aku ngoten mawon. Lek sama tekad, yalah wis paling diisi 20 ora wis padha ae ngoten. Lah kok iya lek isine 20 titik-titik. 2 ditambah 2 4. Lah titik-titike piro isine? Mboten ngerti to, nggih? Mboten ngerti. Mungkin sampean saged mawon ngitung umpamane bensin ditambah mobil, ngoten, ditambah sopir, ditambah kemungkinan-kemungkinan sing aku ngerti sama dengan 2 jam nyampe Blitar. Lah mongko enten titik-titik sing kita mboten ngerti. Titik-titik napa lah tenggalan kok ana kemungkinan pira? Lah yo lek tambahe pas tambah enek tergantung jejer 5, enek kecelakaan dalan macet, enten macam-macam. Ya kan gak sida 2 jam. Jadi ini bisa 5 jam, bisa 6 jam. Mulane ketika kita berangkat disunatne dening Rasulullah
kita pergi dari rumah, niku kudu muni ngeten. Tawakkaltu 'ala Allah. Nah, itu lagi ninggal omah niku siji, tawakkaltu 'ala Allah. Soalnya kemungkinan di luar rumah dan kemungkinan di rumah yang kita tinggalkan kita nol. Itu titik-titik semua. Yang bisa ngisi hanya Allah Subhanahu wa taala secara pasti. Yang penting secara pasti awak dhewe iso jawab loro tambah loro sementara ki papat. Maknane apa? Wis ana kunci, wis ana gembok, wis ana tangga sing dititipi, wis ana bojo sing ditinggal dipasrahi, iku jenenge 2 tambah 2, sementara iki papat lah. Tapi kemungkinan sak dhuwure papat kita nggak tahu. Ya, yang nggak tahu itu kita pasrahkan. Gusti, iki sing penting anak, bojo, omah pun kula pasrahne, pun kula kunci sak mampu-mampu kula berdasarkan ilmu 2 tambah 2 wau. Tapi sing titik-titik di luar 2 tambah 2 panjenengan sing ngurusi, kula mboten melu-melu. Ya, penak ta mboten. Mboten ngoten nggih sampean nggih. Repot. Sami kalih donga, sing penting pun donga. Berdasarkan data jenengan ngijabahi, kula yakin jenengan ngijabahi. Nyata-nyata sekarang saya ini oleh apa panjenengan paringi saged donga. Donga kula sing jenengan paringi. Janji panjenengan ijabah sing pun panjenengan janji akan datang kula sing kula ngertosi niku kula yakin itu pasti ada 4 ibaratnya ngoten. Tapi lek jenengan ajeng nambahi kula mboten ngerti. Nah, lek saged ngoten mungkin mboten padan. Hidup ini lalu kita bisa bener-bener optimis. Walaupun mungkin cara wong liya ngarane wis jeleput, jegur peceren. Wis dincep-ncep diusep-usep wis gak ana nilene uripe. Tapi nuwun sewu, banyak sekali konglomerat niku sing asale menjadi pengecer rokok. Nggih nggih, SD ora tamat. Menjadi dodol rokok ning pinggir dalan, kios niku sesuk dadi konglomerat. Gitu. Sampai saiki diburu-buru wangele ra karuan. Teh KKN macam-macam. Niku kawitane ki barang sing cilik. Padahal nalika semono kabeh ngenyek apa atas bakal rokok. Lah mongko kemungkinan di luar bakal rokok ini bisa lah buka nggih. Gelis mawon to nggih. Gelis mawon. Mboten. Kula nalika kula panjenengan donga sampai donga niku senengan berdasarkan janji Allah. Apalagi janji-janji sing napa pun ditentokne wektune kaya ngene. Niku wau man zahada arba'ina yauman. Sapa wonge sing gelem zuhud 40 dina. Naba'a moko bakal nyumber min qalbihi saking atine man apa ya nabi ul hikmati pira-pira sumber hikmah. Enten sing maknane hikmah niku ngelmu laduni. Jadi sapa wonge sing gelem zuhud 40 dina masih gak sekolah pinter. Lha ngoten iki ngeten sing nekat. Aku tak zuhud 40 dina gak ngereken donya. Gak ngereken dunia, pokoknya topo 40 dina dinteni, bangsa oleh 41 dina lah endi ladine ra teko-teko. Nah, itu jangan sekali-kali mencurigai Allah. Karena apa? Mungkin yang namanya hikmah itu tidak harus dalam bentuk ilmu. Mungkin hikmah itu akan dibentuk oleh Allah dalam bentuk-bentuk yang lain. Yang kemungkinan bentuk itu berjuta kemungkinan Allah bisa menciptakan. Sakit mau tak ya? Mungkin baik ben bodoh tidak apa-apa. Soalnya kalau baik kadung pinter malah dicurigai uang. Oh, itu pinternya perewangan loh, itu malah ruwet. Oh, pasalnya bodoh dadak pinter dianggap dukun santet terus dipateni wong akeh malah ruwet tak ya? Ada wong liya lara mati kira sing nyantet ya mbake, mergo ndeke bar topo 40 dina. Gitu nggih. Nek pancet bodoh lah selamat. Nah, hikmah harus diparingno sapa? Mungkin hikmahnya akan diberikan anak cucunya nanti. Lho ngoten. Anak putune sing arep marisi hikmah niku. Delalah mungkin putune didadekno wong sing sukses uripe. Lho. Terus nuwun sewu niki jarang sing cerita. Kula yen nate dipun ceritani salah setunggalipun kiai tentang Mbak Bras. Sejatosipun cita-citanipun Gus Dur dados presiden, niku sing bercita-cita sanes Gus Dur. Sing bercita-cita abai Gus Dur. Ya Haji Wahid Hasyim. Nalika semanten dados Menteri Agama, dipun ijazahi nek boten salah Pak Yai Abbas Buntet Cirebon. Niku dipun ijazahi wiridan
kalih salat hajat napa-napa pokoke poso, enten posone. Poso 3 tahun, Gus. Lek sampean wani poso 3 tahun wiridane iki. Lek sampean sukses, kuat, sampean dadi presiden. Tapi lek sampean gak kuat, urung tutup mati. Ngoten niku. Riyen ijazahe ngoten niku. Dan telalah Gus Wahid Hasyim kecelakaan teng Bandung niku kok dereng ngantos tutup. Ternyata khidmahnya terus mesti apa berarti Gus Wahid leh tirakat cuma-cuma. Leh ndonga gak dikabuli Gusti Allah leh dadi presiden. Mboten. Nyatane sing ngabulne dadi presiden ya Allah ya Pak terhadap Gus Dur. Padahal secara hitung-hitungan politik wis gak mungkin. Secara fisik lara. Gitu nggih. Secara kepartean wong PKB yo kalah. Nggih. Kalah kondi dalane arep dadi presiden. Betul mungkin. Tapi Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Ya Allah, malikal mulki, pemilik kekuasaan. Tu'til mulka man tasya. Engkau akan memberikan mulka, kekuasaan, man tasya kepada siapapun yang kau kehendaki lah. Lewat soal yang kau kehendaki ini terus sing arep nyetir sapa? Apa kena Gusti Allah di demo? Kan? Betul kene. Jenengan protes Gusti Allah, Gusti, ampun dadoske udan. Ya pangga udan. Niku kersane Allah. Mboten kok terus lha niku nyatane enten pawang hujan. Niku sakjane pawang hujan niku namung wayang mawon. Sakjane kok sing marai udane gak sida terus pawange niku mboten. Riyen kan pun dijekne sawabikul himam wa tukhriqu aswarul aqdar. Himmah, kehendak seseorang yang cepat terlaksana itu tidak bisa menembus batas-batas takdir. Termasuk himmah, cita-cita, kehendaknya si pawang hujan untuk mengundur hujan atau memindahkan hujan itu sebenarnya hanya wayangnya Allah, sing ngelih panggah Allah. Cuma wayangnya sing diubahno liwat pawang niku mawon. Namun ngoten Pak mawon gak jadi. Nah niku pemahaman-pemahaman ingkang atus maten menika termasuk kula panjenengan yakin datang peparingan Allah menika lek dilampahi saestu, diangen-angen saestu, justru akan berakibat sebaliknya. Lek ragu-ragu akan berakibat menyacatkan mata hati dan bahkan memadamkan cahaya iman. Tapi lek diyakini terus dengan berusaha untuk membuka mata hati dengan keluasan kesadaran total tentang kehambaan, maka kita akan mendapatkan kebalikan dari itu. Mata hati kita akan semakin sehat, akan semakin cerdas mencerna keadaan. Nurani keimanan kita akan semakin menyala, akan semakin terang menyinari batin kita juga. Nek ngoten mungkin terus stabil urip niki mboten goncang-goncang. Salahipun nalika kula panjenengan pun diparingi mata batin sing sehat, dipun paringi cahaya iman yang semakin terang. Biasanya ini kita akan diuji. Kita akan diuji. Ketika kita diberi pelajaran merasa sudah paham, diberi materi pelajaran semakin paham, maka kita akan diuji oleh Allah. Yang ujian itu sebenarnya bukan untuk ngengel-ngengel murid. Ujian itu dalam rangka untuk menaikkan kelas, membuka pelajaran baru. Yang kadang-kadang secara fisik, secara aktivitas lahir, mungkin aktivitasnya menurun. Betul. Karena bentuk-bentuk pemberitahuan Allah, bentuk-bentuk pengertian baru yang diberikan Allah, itu sering-sering kalau panjenengan menurun aktivitasnya. Betul. Itu tak terusipun jauh, dari benar atau ilah dawahaken, Iza fatahalaka wijhatan minat ta'aru fala tubali ma'aha in qalla amalu. Iza fataha tatkala wis buka sapa Allah laka maring sira
buka wijhatan ing satu sisi, satu bentuk. Satu sisi, satu bentuk minat ta'arufi saking perkenalan Allah kepada kamu. Kalau tubali mongko aja ngereken sira. Aja merduli sira maha sertane wijhatun minat ta'aruf mau. Aja ngereken in qalla lamun setitik apa amaluka amal sira. Jadi Allah pun kersa maringi pengenalan datang panjenengan. Niku jenengan mboten usah banding-bandingno ngitung antarane pengenalan Allah kalih amal panjenengan. Jadi mungkin non jauh ana wong sing ngamalno dawuh Rasulullah akeh seminggu. Nggih, akeh seminggu. Mungkin dikandani salat tahajud. Ngelakoni tenan sholat tahajud aja seminggu. Meroleh Allah diberi pengenalan banyak pengalaman yang luas. Pengalaman kegaiban, pengalaman keadaan dan biasanya. Lek nemu wong sing ora cocok karo ndeke gampang ngamuk. Lah kok malah iki moro-moro ning hati iki kepengin wae ora kena impak. Begitu itu sakit lho. Ketika Allah mengenalkan sifat loman kepada seseorang, maka seseorang itu akan dipaksa oleh Allah untuk seneng wawah. Ini kadang-kadang, misalnya dia maksudnya betul usah tanda tanyanya terbaik. Aku riadah tirakat tahajud pakai seminggu kok moro-moro ada perubahan kayak gini. Itu betul usah dihitung soalnya bandingan antara amal panjenengan kalau peparing Allah itu betul-betul bandingannya. Artinya Allah memberi itu sebenarnya tidak dihubung-hubungkan dengan amal panjenengan. Allah paringi ya pengen paring naik. Soal amal panjenengan itu namung wayang. Itu persoalannya. Niku lek pasing pena ya, pasing pena. Pasing boten pena nggih ngoten. Mungkin sak derenge jenengan apa? Sak derenge bareng emane bareng ngaji gitu niki terus paham mulai ibadah tertib. Betul jamaah 40 dina niku wau moro dilakoni tenan ya. Aktif jamaah 40 hari bahkan bisa berlanjut sampai mungkin 100 hari. Ceri-ceri karo Allah diparingi lara. Dikek loro, plus gak iso jamaah. Sholat mawon wabot banget. Niku jenenge lak mundak setitik ngamale to nggih. Mundak setitik amale. Tapi di tengah-tengah zaman sakit itu tadi ternyata banyak hikmah pengenalan dari Allah yang luar biasa. Maka sama nompo peparing pengenalan sangka Allah rupa lara. Sing hawane lara niku krana pun bar ngaji hikam. Hawane lara terus dadi iso guyu-guyu. Niku sampean ora usah nyusahno, ora usah ngreken. Senajan jamaah sampean don. Semakin sedikit. Enggak usah direken. Soalnya ngamal kuwi peparinge Allah, betul lho ya. Terus saiki diparingi lara jur tengah-tengah lara iso ngrasakno hikmah lara. Itu peparingan luar biasa yang mungkin harganya lebih mahal daripada salat panjenengan. Kenapa? Mungkin nek sing salat niku karpe jenengan. Salat itu ada campuran-campuran keniatan yang tidak benar. Tapi lek lara grek niku tekane lara napa karep sampean. Betul lho ya. Lah mongko ganjarane wong lara niku luwih gedhe katimbang ganjarane salat. Nek sing lara niku sabar gelem nampa. Termasuk malih pengenalannya Allah malih sapa? Baru ngaji mulai tertib, mulai ibadah lancar, mulalah difitnah wong. Difitnah. Tapi jenengan beda rasane aku difitnah sing iki karo difitnah sing biyen kok penak sing iki. Untuk difitnah malah terus oleng. Jadi kalau hubungan yang biasanya tidak urung difitnah dengan sedekah ini lancar. Kalau difitnah
Malah sing disodakoi ora patek enek. Malah dungedo kabeh. Nah, kalau sampean paham pembukaan ini, zaman dibuka pintu fitnah, di balik fitnah ada hikmah, sampean paham lebih besar nilai hikmah itu daripada nopo. Mungkin sampean gak bisa difitnah. Kenapa nalika wong ora difitnah niku gembulu sok-sok. Tapi lek difitnah ngoten gak terus. Jadi cilik ya. Nah, ketika jadi cilik kita punya rasa perasaan ayem tentrem karena ditanggung oleh Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Yang itu tidak mungkin bisa dirasakan ketika kita masih besar dulu. Wala delok niki. Delok niki yo. Kados kula panjenengan boten oleh suudzon teng tiyang terus menfonis wong sing pas jatuh di dunia ini. Di mata orang banyak jatuh. Belum tentu itu di mata Allah jatuh. Dan hati-hati. Mungkin wong sak dunya ngarani itu semua elek ora kena dengan boleh. Itu ukuran-ukuran dunia. Tapi sangat mungkin bikin teng swarga bareng-bareng sampean ora ketele. Karena mungkin ketika dia dalam kesendirian itu, dia justru tidak butuh ditemani siapapun. Dia hanya butuh ditemani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga rasa dekat kepada Allah lebih cepat orang ini timbang sampean sing ibadah mungkin 100 tahun. Misalnya sok-sok enten tiyang ini nalika isih penak sukses secara duniawi penak niku atine gelisah ning bangsa diparingi bangkrut nek Gusti Allah malah ayem. Niku kathah tiyang. Tonggo kula tambak beras tiyang pun sedo. Riyen niku kagungan pabrik rokok. Merke rokok Kitab Ilmu Alam. Lalu kok pabrik rokok jalan niku garwane 3. Omahe teng pundi-pundi enten. Wonten niku sawahe ombo tanduri tebu tanduri paling sukses. Bangsa wis mulai ngunduri tuwa. Kali Allah Ta'ala benar diparingi bangkrut. Rokok kitabe bangkrut. Benalah sawahe yo disewa-sewakno ngoten mawon wong ora kuat garap. Disewa-sewakno enten sing diparokno. Akhire piyambake niku sampai enggak ada aktivitas napa. Ya untungnya teng niku aktivitasnya piyambake terus nyitak boto. Jadi juragan nyitak boto, anggere ngobong boto mateng wis ditawak-tawak nang masjid-masjid langgar sing butuh. Niku ternyata secara fisik piyambake dadi wong ina. Secara fisik pabrik bangkrut. Secara fisik ya kaya wong lontang-lantung ngurusi boto tok. Tapi piyambake ngaku aku ngene iki dikon balik neh sugih koyo biyen wegah. Penak ngene iki nek ngurus boto ngene kae iso nyumbang masjid kono langgar kono nyatane bojoku 3 ya panggah urip malah ajeng sedo kirang kalih taun niku sik sempat kesah haji bareng garwane kalih iki sing tunggal pun sedo niku ya ayem tentrem. Yang mula niku mboten usah ngukur ngoten lho, mboten usah ngukur pemberian Allah dengan amal. Karena antara pemberian dengan amal itu enggak sebanding. Amal itu dari sampean, pemberian itu dari Allah. Kok sama ngitung niku lho. Napa? Bandingane napa? Nuwun sewu lah. Wis bote kula jenengan ini contohnya Pak Dipo, Jawa Dipo. Ngajone proposal ya bondo kertas kurang lembar kan. Terus mari ngono, enak peparing sangka sing diajeni proposal niku wau sampai 6 juta, 7 juta. Padahal kertas proposal regane mek
Alah paling akeh 20.000 ngoten sak fotokopine. Yen 20.000 dibanding karo 7 juta 10 juta niku lho. Enggak sebanding. Manane apa? Proposalmu itu jangan kamu reken. Yang penting apa? Beliau memang ingin memberi. Itu yang kamu reken. Soal proposalnya orang ada regane. Nah, ini ngamal niku sakjane mboten enten apa-apane. Sing marahi napa panjen jenengan pantes diparingi mergo sampean dadi kawula lah kono bendoro ini niku tok. Nah, pemahaman kayak gini itu harus kita nikmati. Harus kita nikmati. Nek sampean banding, sing marahi ana 10 juta iki lah mergo proposale wah ora ada apa-apane proposalmu dibuat ning tong sampah bar kok. Iya. Mula mboten ampun dibanding pemberian Allah dengan amal itu enggak ada nilainya. Apalagi dari segi posisi nuwun sewu. Kalau sesuatu dari Allah itu suci. Sementara posisi jenengan itu kotor. Dirambe dalan iki. Sapa sing ngarani durse. Gitu ngono ta nggih. Secara fisik dosa iki. Mulai wong lemu kula ngaten iki masyaallah. Niki berarti WC ini kan nggih gede. Meneng niki kula niki lak WC mlaku ngoten mawon. Ngoten nggih. Secara fisik ini penuh kotoran, tapi kok oleh Allah dikirimi sesuatu yang sangat suci berupa ilmu, berupa amal, itu semua sudah luar biasa. Jangan kamu bandingkan. Amalmu itu yang muncul dari dirimu itu sebenarnya amal yang sudah tereduksi, sudah terkontaminasi oleh kekotoran diri. Tapi pemberian dari Allah, moro-moro kowe diparingi lara, terus dibuka hatimu, ngerti hikmah macam-macam. Nah, hikmah macam-macam itu adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala yang memang pemberian itu memang untuk kamu. Bukan kok pemberian itu karena amalmu, bukan. Paham ya? Jadi lek jenengan pas tirakat, riyadhah, kasil, aja GR. Itu lho maknane niku. Aja GR. Riyadhahmu kirane apa-apane. Dene kowe diparingi dadi apa-apa. Lu ora kok mergo riyadhahmu, mergo pancen pangkatmu, pancen pangkat diparingi. Baru sampun ngoten wis enak dadi wong iku mboten beban. Ngene kados jauh di injing enten koran disur jauh ora dadi presiden gak paten. Itu ungkapan yang kita main sederhana. Tapi mana nih apa? Ini wong ora melok duwe kok dijaluk ya ben to. Iya nggih. Posisi bahwa saya enggak ikut punya posisi kepresidenan. Semari Allah diri dijaluk Gusti Allah neh. Soal carane njaluk lewat macam-macam itu terserah Gusti Allah atau carane njaluk. Soal cara kuwi terserah bose kono. Di sini aku dadi kawula apa enggak dadi kawula? Enggak masalah. Enak pundi dadi kawula dilebokne penjara. Karo dadi kawula dikongkon dadi tukang sapu istana. Jadi zaman pilih. Jadi kawula abdi daleme keraton dilebokne penjara. Karo dadi kawula tapi dikurung di apa dikengken dadi tukang tukang sapune, tukang ngepel, tukang macam-macam tapi teng istana. Iki cara sampean penak pundi? Sing jenenge kamu loh, yo kagak ora penak ngoten lho nggih. Lho, terus pilih kan lho maknane. Nek karo bendoro nek pancen dikongkon ning penjara orite enggak masalah. Kados Nabi Yusuf iki lho. Gitu nggih. Nabi Yusuf itu kan penjara. Tapi justru di saat Nabi Yusuf di penjara, itu justru banyak menemukan banyak hikmah. Nabi Yusuf pinaringan ilmu enggal, termasuk ilmu bedak impan. Niku nemune teng penjara. Ngoten. Karena apa? Nalika Nabi Yusuf mlebu penjara pun dawuh,
Asijnu ahabbu ilayya. Mlebu penjara ku luwih kesak senengi katimbang kula kena fitnah skandal kali Zulaikha teng istana mriki. Nggih. Itu pundi terus kabeh nuduh Ibunda Zulaikha ada affair dengan Yusuf. Ya walaupun dan menurut ayat lalu ya, hammat bihi wa hammat biha. Hammat bihi wa hammat biha. Siti Zulaikha naksir Nabi Yusuf sakjane naksir Zulaikha. Tapi karena Nabi Yusuf niku putrane Nabi Yakub sing pun dipageri burhan, dipageri keyakinan sing kuat, akhirnya Nabi Yusuf itu hama, ya naksir, tapi naksir ingin meninggalkan. Jadi sebagian ulama tafsir ngoten. Ya bener naksir, tapi naksir ingin lari dari situ. Buktinya apa? Buktinya bangsa berbledos fitnah itu dia lebih memilih di penjara sebagai formalitas posisi budak yang kalah di penjara karena dia berani berani nganyak sang juragan putri. Nggak apa-apa, difitnah gitu nggak apa-apa, tapi ternyata Nabi Yusuf sampai di penjara dia menemukan banyak hal. Mulanya Bukan perlu nanti kalau kula panjenengan dibuka lah. Pembukaan pengenalan Allah, ini yang perlu dipahami wale. Allah membuka pengenalan itu ada kalanya. Pengenalan itu melalui sesuatu yang bastu, yang bubar, enak, lega, nyenengno. Ada kalanya pengenalan Allah itu ngepasi sing supet, dicengkerem, gak enak, rekoso. Soalnya kedua-duanya itu sama-sama pengenalan Allah. Karena Allah itu juga al-qabid sekaligus al-basit. Allah yang tukang nyengkerem sekaligus yang memberi keluasan. Allah itu ar-Rahman ar-Rahim. Maha pengasih penyayang sekaligus al-Qahhar al-Jabbar. Maha perkasa dan maha memaksa. Jadi sama mengenal kasih sih. Dan saya berarti meripati pitek sisih. Seperti Nabi Adam sebenarnya. Ketika Nabi Adam di surga, itu pengenalannya adalah pengenalan Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Mun'im. Tapi ketika beliau diusir sampai di bumi sengsara, itu Nabi Adam mengenal asma Allah yang lain. Itu pengenalan Allah kepada Nabi Adam berupa apa? At-Tawwab. Allah yang menerima taubat. Al-Ghafur. Allah yang mau mengampuni. Al-Qahhar yang memaksa Nabi Adam. Walaupun asalnya penghuni surga, dipaksa. Kon jadi penghuni bumi dan sengsara. Dene sadar niku, sakjane bedane apa to? Diculno wong dolan karo dijunjung tapi gak bebas. Enak pundi? Ya terus terang karek sikape sing diculno karo sing dijunjung. Nggih. Ya sing dijunjung berontak mencolot-mencolot ya lara kabeh. Ngoten. Dene sing diculno dikai kebebasan ora gelem memaksimalkan kebebasan itu ya ora oleh apa-apa. Begitu lho nggih. Allah niku maha bijaksana. Mungkin bisa Allah memberikan keluasan di dalam bentuk yang sempit. Allah bisa merubah sesuatu yang sangat sempit tapi ditampilkan dalam bentuk yang luas. Kita jumbar sembarang kali keturutan tapi sempit. Soalnya sepele banget. Persoalannya apa? Sepele banget. Napa sih? Mereka karo maratuwa gak cocok. Ini tentok ini jadi sempit kabeh ya. Padahal perusahaan diserahne, sembarang diserahne. Ngono semua bojone barang yang dukung. Apalagi pas dia jadi manajer staff yang dukung kabeh. Luas kan. Ning kantor dia jadi raja. Terus mlebu omah dipendeli maratuwa dinggo. Lah sempit banget kan. Di dalam keluasan ada sempit. Di dalam yang sangat sempit bisa sangat luas. Ketika hidup di bawah jembatan sangat sempit. Mangan yang sisane wong ngerokok yang tapi dia bebas lepas. Mumahe sak langit, lantainya sak bumi. Luas deh. Ya langit jadi atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Ini omah kok salah ngecak bumi itu dijumbar banget. Ya, di dalam kesempitan ada keluasan
Di dalam yang luas itu ada sesuatu yang sangat sempit. Mungkin nonton kayak pulau itu luar lah pas ngaji itu kan benar-benar lah. Jadi kayak iya pas rumah orang. Tapi nyelip ngomong sebenarnya naik kalah lah. Wisuk lo saja ni cek ngomong tu juga lepas. Tani bahaya tidak penjumbang tumbas apel. Ya kalah berkaci itu. Arab gak dituruti. Iya dituruti ngantuk gak dituruti anak gitu. Kalah. Oleh karena itu kalau panjenengan belajar ngeten iki. Mergo napa to? Fa innahu sak temene Allah iku mafataha orang buka sapa Allah ha ing pengenalan mau. Laka kedue sira. Illa wa huwa kejaba hale utawi Allah iku yuri ngersake sapa Allah ngersake an ya ta'arafa arep ento memperkenalkan diri sapa Allah ilaika maring sira. Jadi Allah buka apa-apa, mbok kuwi bentuk sing nyenengno, mbok bentuk sing gak nyenengno. Kuwi ajane ora apa-apa, ora kok terus dosaku iki apa to ya. Kok digawe sengsara karo Gusti Allah, ora soal dosa. Wong kuwi dosa iki ya Gusti Allah iki jare ora gigri kok Gusti Allah luwih jaduk timbang menungso kok. Iya nggih. Menungso niku jaduk dijotos ngoten lak mboten lara ta. Nek Gusti Allah luwih jaduk mbok jotos kuwi ora apa-apa. Kowe iki mung apa lho, Dik. Ora kok mergo kowe dosa terus diutuh buka. Lah diku kok Gusti Allah itu terus kaya buka ijo ngono iki. Enggak. Jadi ketika kamu dibuat sengsara oleh Allah, kamu jangan seuzon dulu. Pahami betul kesengsaraan itu, bahwa itu pengenalan dari Allah. Memang kamu pantas untuk disengsarakan. Soalnya kamu loh. Begitu pula ketika kamu dibuka, memang kamu pantas untuk dibuka, dimasukkan sesuatu yang luas. Wong sing pun belajar kenal Allah, belajar mendekatkan diri kepada Allah, akhirnya antara luas dan sempit itu gak jadi arep-arep, dia berada di atas yang luas dan yang sempit itu. Jadi kanjeng Nabi zaman tinggal, kanjeng Nabi itu loman tapi fakir, aneh loh. Zaman bayang loh, kanjeng Nabi itu loman tapi nuwun sewu lek sare gegere niki ngecap pelapah kurma. Napa kok saged ngoten? Mergo kanjeng Nabi pun mboten ngreken malih soal sengsara karo gak sengsara. Dadi kanjeng Nabi padha-padha peparing sangka Allah. Cara wong dimong ngoten, aku dimong dikongkon dolan kluyuran karo dimong digendong wis padha ae. Digendong ya semakin sempit gak patah iso obah, tapi lak dimong mergo sayang. Dicolo kon dolanan iki dicolo mergo sayang. Kedua-duanya itu kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, belajarnya itu mikir boten. Boten latihan bener-bener ngrasa dadi kawula lalu wujah ya. Wajhul qalba mengarahkan hati itu kepada Allah terus-menerus sulit. Mane niki kudu dilatih. Mulane kita nyadari nalika pengenalan itu datang, sebenarnya Allah tidak apa-apa. Allah memang ingin membuka perkenalan itu untuk kamu. Dan bentuk yang model gini memang pas untuk kamu. Alam taklam. Ana ta ora ngerti sapa sira? Ana ta'aruf sak temene sing oleh ngenal. Wa ya ta'aruf iku muriduhu. Iku mauriduhu utawi nggon lumakune pengenalan iku alaika ing atase sira. Apa kamu enggak sadar bahwa memang yang berhak mengenal Allah itu hanya kamu? Itu begitu. Ini Allah itu ora usah dikenal Allah ngerti dhewe lho. Lha sampeyan gak dikenal Allah napa saged? Iya kan ya? Berarti memang Allah datang mengenalkan itu, memang kamu yang boleh mengenal. Wal amal lah, sementara amalmu kuwi, wal amal utaya amal
iku anta utawi sira iku mudiha kang ngaturno amal ilahi maring Allah. Pengenalan itu datangnya dari Allah kepada kamu, sementara amal itu munculnya dari kamu kepada Allah. Bandingannya arep banding piye? Aina iku ana ing di pas posisimu. Aina iku ana ing di mau tai barang tuh dikang ngaturi sapa sira di ing ngamal ilahi maring Allah. Mimma dibanding karo peparing wa kang utawi maiku muridu utawi nggontu mekane barang iku alaika ing atase sira. Bandingkan antara sesuatu dari kamu untuk Allah dengan dari Allah untuk kamu. Coba ibaratnya ngeten malih. Nalikane kula panjenengan ditimbali presiden umpamane. Ditimbali presiden. Betul-betul kali presiden tidak jagongi dikenal nih tentang suasana istana, terus mulai ini namun dikei kartu nama, dikei kartu nama Abdurrahman Wahid, Presiden RI. Kartu nama ini lah pengenalan dong. Itu kan kita semakin kan betul kalau alah gak ada organe. Nah, sampai umur napa kemudian napa segala sesuatu yang menurut sampean paling berharga sama natar Gus Dur. Wah keris ngene. Lho keris natar Gus Dur. Sampean mulai nek digawani kartu nama tok. Sampean nganggep kartu namanya mergo kerise niku keliru. Kartu nama dari Gus Dur itu lebih berharga daripada keris sampean sing mungkin keris apa-apa seperti itu. Nggih. Nah, kalau sama niku kula panjenengan belajar latihan ngeten iki. Belajar mengenal napa sing diparingi Allah, mbuh iku enak mbuh ora enak. Niki kula panjenengan sedaya pikantuk pitulung saking Allah, saged leres-leres ngraosaken napa sing diparingi Allah dados hikmah, dados posisi kehambaan ingkang marekaken manah kula panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kalau pinten cekap semanten, monggo kita tutup tani donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yu'ti ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.